kurang jarene ning nyatane apa ketika diobat abetne diuji karo kahanan manusa iki gampang lali karo kiblate. Wis to sak rasa-rasane manusa, sak kuat-kuate manusa, sak pinter-pintere manusa. Yen sampe ucul imane, gagang kayune wis ora dadi ugeman, uripe mobat mabit pun to. Aku kudu piye panggah ngono. Gitu. Kayune iki lho. Imanmu marang Gusti Allah sing nguripi awakmu iki lho cekelen tenanan. Mergo apa iki